Nggih. Cek. Cik, dereng pengalaman nyekel mic nggih. Nggih. Dereng. Assalamualaikum. Nggih, Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih sugeng dalu Cahayu. Alah. Asmane sapa? Nami kula Sekar Kirana. Non? Sekar Kirana. Sekar Kirana. Nggih. Kelas pinten? Kula kelas 6 badhe teng SMP. Oh, badhe SMP. Nggih. Nun sewu SMP kaya rekake ngangge kotang barangi nyapa. Niki namine Kamisol. Oh, Kamisol. Nggih. Oh, benten nggih, Mbak nggih. Nggih. Alah, Mbak ya dumisol. Ayo ngono kuwi. Elak. Sekar Kirana nggih. Nggih. Daleme pundi? Daleme Kabupaten Kediri. Desa Kalipang, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Oh, Kalipang, Grogol. Nggih. Bapake seniman? Mboten. Ibuke sinden? Mboten. Lah apa? Sadian sekul sambel tumpang. Ditumpang neng ndi? Tengpi? Piring kalau sambal tumpang. Teng godong pisang ini kula. Oh iya, teng pincuk nih kok. Nggih. Oh iya, nggih. Terus mbae aja-aja sing seniman. Mboten. Mbae dalang? Mboten. Lah, pengrawit yoga? Mboten. Lah apa? Copet apa? Mboten. Napa? Pacul sawah niku lho. Oh, tani. Nggih, petani. Oh, pacul, Mbah Pacul. Lah iya. Nggih. Kok pengen nyinden niku pengen piye? Cita-citane arep dadi apa? Niku cita-citane kula niku pengen jadi sinden. Jadine kula pengen sinden. Sebabe apa kok duwe cita-cita pengen dadi sinden? Pengen nguri-nguri budaya. Kuwi tok. Nggih. Ora butuh dhuwit. Nggih. Nggih piye? Sing cetha nggih napa mboten? Nggih. Nggih, nguri-nguri budaya karo ngrembakake seni tradisi ngene ya. Ayo aja gagas dhuwit luwih dhisik. Goleka jeneng nduk yen wis entuk jeneng ki mara dhewe kuwi tenan. Nggih. Ha iya ngono kuwi. Arep nembang apa Cahayu Sekar? Kula badhe nembang bawa dadi ati mengke dilanjutne kelinci ucul. Sik to, bawa. Bawane dadi ati mengke dilanjutne kelinci ucul. Sing piye bawa dadi ati iki? Gegarane. Oh nggih, niku lagi ngerti lek kuwi bawa dadi ati nduk ora nggih. Nggih, coba kaya apa gegarane wong akeh. Nderek ajar nggih. Hah? Nderek ajar. Padha ajar golek dhuwit. Sekar Kirana ya, kendele mentale wis entuk. Ayo nggih. Cilikane sinden kesi ya ngene iki lho biyen ya modele kaya. Ayo. Nggih. Ya. Gegarane wong agremi. Tepuk tangan. Sekar Kirana jas. Terus nduk. Tutu penuh tutu rupa. Among ati pawi. Ngene nduk, dadi sampean lek mirsani Lumantar TV kata. Iki pamane mic nduk Sekar iki. Dadi posisi jangan di sini, lek neng kene nutupi tutuk agak ke bawah. Oh, nah, ning ki adepe tetep neng tutuk, nek rada medun men tutuke jenengan teng mriku ketinggal. Ah, ngoten bener. Ngene, lek sik sak sampean iki ngene iki. Lek Mbak Lucy nyekele wis ngene ndek iki. Wis kewer-kewer ngono kuwi. Ngenten nggih. Nggih, betul 100. Heeh, ngono kuwi. Kok nyekel weteng luwe to, Nduk? Mboten niki ngene. Oh iya. Ngenten lho, ngenten. Iya, bener ya. Heeh, tak kira jari arep ucul ya. Ngono, kami sole ben gak melorot. Oh iya, melorot rene sing gumun nduk ayo. Ah iya, ora apa-apa. Terus Lupa pisan
rekake kaya duwe gelungan cilik semono. Nggih. Niku pesen apa? Mboten niki kula tumbas kiambak. Oh, tumbas piyambak. Nggih. Nggih dhuwit jenengan piyambak. Mboten. Nganu duwite mama. Oh, Mengke mama. dijoli. Oh iya, mamah sadean sego tumpang. Ayo. Nggih, apik nduk kaya nek antene barang. Ayo, jos. Nggih. Niki sunduk mentul. Oh iya, Ding, aku kleru terus to, Nduk. Peh. Suduk mentul. Ayo. Iya. Aku kleru terus, Nduk. Terus, Nduk. Yen angel lengkung Nano. Ayo. tan kenoti numbes arto Luar biasa. Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk anak kita Sekar. Nggih. Ora ngira kok. ngapuntene nggih suarane kula serik. Suarane kula serik. Serik apa? Serik cara nggenku anyeli, Nduk. Serik. Serik piye maksudnya? Serak-serak. Oh, serak. Nggih. Oh, ora apa-apa pancen sik bocah ngono. Lek ngombe es disuda, Nduk. Ya. Mboten kula mboten minum es. Lah apa? Susu. Oh, susu. Minum susu. Ya, Nggih. susu. Susuhe ning motor apik lho, Nduk. Aja karo cah cilik. Oh iya, Ding, aja. Ya, Dril. Ya, Nduk, kelinci ucule coba kaya apa? Nggih, Sekar. Sapa mau? Kirana. Sekar Kirana. Kirana. Nggih. Yuk, mangga. Ngobengi pelingan semerang linciku. Awas. Dangdutne Nduk, njajal. Sing kendel le polah, Nduk. Oh, Sekar Kirana. Jogete luwes kok. Elok, luar biasa. Wis kendel, suarane apik, njogete ya becik. Sampeyan niku dijob kalih panitia kalih Pak Wo napa? Mboten kula tasik dititip-titipne. Kayak kaya pedah ae dititipne, masyaallah. Dadi niki sing amplopi sinten mboten jelas. Mboten ngarepne amplop. Lah terus? Kula tasik cari nama. Oh, lha wis duwe jeneng Sekar Kirana ngono kok. Amplop mboten purun. Purun lak dikasih. Nggih. Sik aja mencela-mencele to, Nduk. Mau jare amplop emoh, bareng saiki tak takoni kedua kok malah Tapi purun lek kalau dikasih. dikasih gak apa-apa. Gak apa-apa. Amplop karo isine milih ndi?
Isine. Oh, wis ngerti dhuwit bae iki ya. Gandeng ora didhawuhi panitia engko lak mesake lek mbokmu nganti lambene nyuwongot kan cilaka engko. Ngene dalang kondang sing nanggam ngono butak mosok. Lah kae bos tambang kae. Nggih, Pak D kuwi. Matur suwun nggih, Pak. Pak D, nggih. Pak Desis ngono, matur nuwun Pak Desis. Matur suwun Pak Desis. Budi nyamini. Mugi-mugi rezekine lancar. Panjang umur, sehat selalu. Alah, bareng dikek dhuwit le ndongakne pinter. Matur suwun nggih, Pak. Semoga lancar rezekine kathah. Alah, pengen entuk akeh. Kono nduk ning prapatan gena akeh. Iku ngamen amin. Oh ngamen ya. Oh iya sorry. Iki jane tak cepakne ning sampean bae wis entuk. Nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa pripun? Mboten dikasih ya mboten napa-napa. Mboten nuwun sewu. Pemasukane pun angsal pinten niku? Napa nih? Niku lho, angsal pinten sing abang-abang. 200 niki cukup dibuat 1 minggu. Carane piye? Dibagi-bagi. Oh nggih. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Nuwun, Pak. Matur suwun, mugi-mugi rezekine lancar. Monggo bapak-bapak sing pengin rezekine lancar mriki 100.000. Ayo penak to. 100 iso dadi akeh lho iki. Ayo nggih. Lek Pak Dalang maringi ngono ya kok dongakne. Nggih, no. Nah ngene, jane arep tak kei 200, 100 ya. Mboten napa-napa seiklase. Seiklase. Yo. Kaya disampluk raiku. Mergo ya Pak Dalang ya nang kene ya mbuh hitungane ora jelas. Ngerti ora panitianu disebut Dalang dan bintang tamu anggaran 62, ngerti ora? Nggih. Ngoten niku. Nya 100 sik ya, nggih pancingan iki. Nggih mboten napa-napa. Ya, nggih. Nggih matur suwun. Nggih apa to Nduk lek anu duwite? Badhe tumbas alat sekolah. Alat sekolah. Nggih, ya syukur apik kuwi. Aja dikene mboke lho ya. Mboten. Tenan lho ditabung. Kula tabung. Ditabung tenan. Nyo. Jan. Alat sekolah apa kira-kira? Nyo Nduk. Kula badhe tumbas sepatu. Nggih matur suwun nggih Pak Dalang, mugi-mugi jope kathah. Amin ya rabbal alamin. Sak Mangke lek lempoe. jope kathah kula diajak nggih. Yo tak jak anggere 100.000 gelem ya. Nggih. Nganti gara-gara apa limbukan tok? Napa nggih? Biasane piye? Nganti jam 1:30 apa nganti jam 2:30? Piye? Tergantung anggaran apa piye? Kula tangklet Bapak riyen nggih. Oh, bapake nang ndi to? Niku. Oh, nggih. Oh, gara-gara. Oh, jane arep limbukan tok, gandeng pemasukane lumayan. Boten. Gara-gara ya we matur nuwun. Nggih, matur Gentenan ya, suwun, Nduk ya. nggih. Wih diparingi apa kuwi? Oh. Oh, cepot. Oh iya. Kuwi apa ta jenenge, Nduk? Dunduk. Dincepne ning ndas ngono. Oh iya. Oh iya, awaten nuwun. Nah, iya lak iki ya, jane cah cilik-cilik lek Kediri wis pancen wiwit saka almarhumah Mega kae ngantui Niken Lintang Kairo. Ha iya. Iki Sekar Kirana. Lah saiki lho sing kaya jemblem iki lho sapa iki? Ayo. Coba saiki anu Mas, Arum Bali Mas. Iki iso ora joget cara Bali? Sithik ayo. Iki viral ketoke ning TikTok cah iki. Ayo nggih. Coba diaturake Arum Bali. Yuk.
iki lek diiringi cara Bali kleru. Kudune mentok-mentok iki mau. Kok mentok-mentok to Pak? Lah bokongmu megal-megal ngono kuwi. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Pripun kabare sehat? Sehat ya sehat. Heeh. Sehat lahir batin, Nduk. Lek ra sehat ya ora tekan Gunung Botak to, Nduk, ora. Nggih no. Nggih, jenengan ya sehat. Nggih, sehat kula. Nggih. Asmane sinten? Kimora. Sapa? Kimora. Kimora. Kim ki dhuwit ora wis ngarani. Dadi ora butuh dhuwit sampean kok bar iki. Nggih butuh kula. Wah iya, tunggale ya. Iya. Kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 3 SD. 3 SD. Nggih. Lah ora munggah ping pira, Nduk? Lah kula munggah kelas 4. 4 iki ya. Nggih. Lho kok wis semono mblegendong ngono kelas 4. Ya nggih kula Nggih. nggih kuwi gembrut. Iya, Nggih kula turutane Niken Salindri niki. turutan iki apa? Turunan nggih. Oh, turunan generasine ya. Nggih. Ah iya, mape. Daleme ngendi? Dalame niku Kediri, Gringging niku lho sing niku nggih. Oh, ya niku. Oh, bener. Oh, sandinge sampah kuning to? Oh, ngerti aku. Oh. Kok sanding sampah to, Pak? Mosok ngen ora nek tempat sampahe, ora. Enek ora? Enten. Lah iya bener ae. Heeh. Gringging karo pasar ngendine pasar? Nggih, pasar Gringging. Oh, uripmu ning pasar kono ya, Nduk? Boten. Lah iya karo pasar ngendine ngetan ngulon ngalor ngidul. Kula teng pojok Bulusari. Pojok Bulusari. Nggih. Heeh. Wis Nduk suwi-suwi aku malah bingung dhewe, Nduk. Lah iya nggih kula nggih bingung iki. Ape, jenengan wis kondang lho sok nderek Pak Kangko bareng to? Nggih. Oh iya karo Pak Cahyo lagi pisan iki apa wis tau mbiyen? Nggih, tahu teng Bulusari. Oh mbiyen kae. Nggih. Oh iya lali. Pas kelas 2. Sopo? Lho, kelas 2 kok sapa to Pak? Sopo? Iya. Oh. Berarti ya udah karo 2 tahun yang lalu ya, Nduk ya. Nggih. Oh iya, iya. Ngene anu ngene Pak Wo kae to? Nggih, Oh, Pak iya. Purwo niku. Pak Purwo. Iya. Sampeyan arep nembang apa arep ngopo iki? Nggih, kula nate nembang nggih. Heh? Nggih, badhe nembang nggih. Badhe nembang. Nggih. Kula badhe nembang kutut manggung mawon. Sing klasik sik kuwi engko nggih gara-gara. Sampeyan nang gara-gara ora? Nggih, nganti gara-gara. Liyane kutut manggung apa? Lek yahene iki kutute sik kademen. Ayo ngono. Nggih, kula nderek ajar Bukesi Pangkur Semarangan mawon. Bukesi sing ndi jajal? Niki Bukesi yang cantik niki. Oh iya, kok ya roh ae. Nggih. Sapa favoritmu sapa? Sinden idolamu sapa? Nggih Bukesi niki. Oh, penek Bukesi Satu. terus Bukesi ora. Nggih Bukesi no. Heeh, Bukesi iki bojone sapa? Bojone Pak Dalang. Oh, Pak Dalang. Oh iya. Nggih. Pak Dalang omahe endi? Pak Dalang. Muni ora digawa ngono. Ayo awas. Ayo. Ya coba pengen ngerti aku Pangkur Semarangan. Ayo ning kok Bukesi. Nyun pangestu sik karo Bukesi. Ayo izin sik. Bu, kula nderek ajar nggih. Iya, Nduk, putuku Cahayu Cimora. Kula namine Kimora nggih, boten Cimora. Sing bener Cimori. Bukesi yo ngawut ae ora. Iya, Nduk, Kimora. Nggih, nadane sak pinten? Ayo. Ya kok sik to, Nduk. Sik Bukesi areke takon karo sampean. Nggih. Kok sampean jenenge kok Cimora kaya Kimora. Kimora gan kaya jeneng Jepang to, Nduk. Nggih. Apa nek keturunan Jepang sampean? Nggih no. Oh. Bukesi ora ngerti to. Dalam. Asline dudu Jepang, ning pancen blasteran. Dadi mboke iki Ambon, bapake kebok, anak-anak kluthuk iki lho. Alah iya ya Kimora. Nggih. Iya, Nduk. Tak pangestoni coba nembang Pangkur Semarangan sok jeneng iso mumbul dhuwur kondang sak donya. Amin. Amin. Ayo, apa? Mingkar mingkuring kara
biasa lah iki, bocah iki elak tenan. Wajahe wis keibuan modele ayo. Ayo, ayo. Deh. Nih, ya. Karono karenan mardi Sing mak nggih ngene iki jempol apa tangan sing ndok di sini iki. Tak kira jempol ora. Kok iso padha modele ora. Dadak ngene-ngene gen ngopo? Mardi dadak ngene iki nyapa? Nggih mboten napa-napa kula nggih gayane niku. Wah iya, gayane ngono. Heeh, bener. Heeh. Sindene Pak Cahyo ya enek sing gayane nginang ngene ya enek ngono, heeh. Mardi terus piye, Nduk? Siwi Apik. Ki lek nggen nada iki kuat, langsung kowe 200.000. nggih 1 juta mawon mboten napa-napa. Iki jane sinden apa kotak amal? Ora. Oh nggih no kula kotak amal niki. Wah iya wis. Kotak amal kula niki. Oh weteng, ayo. Ayo. Awas. Oh nalon dulu. Pisan wong petuk, sesuk bengi prei ora sampean? Napa? Besok malam prei ora? Kalih kakake sampeyan. Besok bengi, malam Minggu. Napa? Malam Minggu mburi. Malam Minggu ngguri. Heeh, ning ndi? Tanggapan ora? Mboten. Tenan yakin? Nggih. Ya wis ning omah aku yo prei yo, Nduk. Nggih, kula mangke tak njaluk nomor telpone Bu Kesi. Wah iya, Engko Vikolan ya karo Bu Kesi ya. Ngono kuwi. Engko karo Bu Kesi ben di SMS. Apik tenan iki, Nduk. Wah, jan wis luar biasa. Terus Nduk, ngene iki. Iki iso ora cengkoke Bu Kesi njajal? Ayo. Nggih, kula coba nggih. Ning jari aja dicicing-cicing ning ngono to. Ayo. Nggih, kula melorot niki. Melorot. Ayo. Nggih, kula tak nembak. Iya. Lah, sik upamane dicontoni Bu Kesi terus sampe nerokne gelem ora? Nggih. 300 lek gelem, lek iso. Oke, siap. Aku susu wedi to nduk karo awakmu. Susu kaya Susana kecil ayo. Nggih, contohno. Bu Kesi contone Bu Kesi ngene iki, yo. Iya. Dimirengke Nduk ya. Kula kalih lenggah. Ora apa-apa ngadeg ora apa-apa Nduk Cahayu. Aja lungguh, Nduk. Mboten sopan le. Wah, ngerti lho, sopan santun. Masya Allah pintere. Yo, lek pengen sopan aja lungguh, nglemah. Ayo. Ayo. Wis Nduk iki kena nggih bunci golek duit. Dadi sinden kuwi cucuk timbangane derep Nduk tenan. Nggih. Wis paham apa urung? Nggih, bareng sampean. Wah, bareng. Bareng berarti yo 150 eding ayo. Lah kula niki piye wangel. Ayo. Sing kaya Bu Kesi iki mau diterokke sing anu oktave nadane diunggahke rong wilah ngono ya. Coba. Madhep rono. Lah kula mboten niku lho mboten. Pisan kas ya dimirenge. Sampean mesti iso, mergo sing tahap pertama mau wis iso. Garek medune sithik ngono ya, Nduk. Engko mesti iso. Pisan kas tak contoni ya. Semak sik.
aja. Apa? Dikit aja, maksudnya mboten kabeh. Bablasan to? Nggih. Oh, dikit-dikit. Ya, coba. Nah, coba. Matur suwun nggih Bu Kesi. Iya, sok bablaske kuwi ya disinaoni nang omah cengkoke kuwi. Kula rungokne nggih. Ya, engko lek kondang laris aja lali karo Bu Kesi ya, Nduk. Nggih. Iya, nggih. Biasane lek aku ki duwe anak atau duwe murid lek kondang terus lali karo Bu Kesi. Mari kudu ya. Iya. Kok nyawang aku nyapa? Nggih, sampean ganteng kok. Nduk. Cimora. Nggih. Kimora. Sampeyan kok wis ngerti Pak Cahya lek ganteng. Engko lek Pak Cahya mbok lem-lem ganteng tekan omah udo lho, Nduk, tenan lho. Masa njajal ndelok. Sampeyan ya presa lek Pak Cahya ki ganteng, lek Pak Cahya ora ganteng Bu Kesi ya ora gandrung lho, Nduk. Balik. Sampeyan yo gingsul untune sing sebelah kene. Nggih, loro-lorone Pak. Loro. Apik. Sindenku ya nek gingsulne kabeh sak untu kabeh. Iya, nggih. Terus Nduk, bacokne ndak. Eman-eman. Sinup kula serak iki nyapa. Cuh. Nggih, baleni nggih. Nggih. Sinup karta mereh kratarta Wes. Iso uling ngono ya modele. nggih no. Iya, nggih. Pakartine ngilmu Jan kelas 4 SD wis kaya ngono. Anake Pak Cahyo kelas 4 ya nyolongi dhuwit ae. Lah ya Nduk. Terus Nduk. kang tumrap ning tanah Jawa. Ngene ora isin ya Nduk ya. Nggih Mas niku kok iso. Nggih, niki kula belajar niki teng YouTube kula ngrungokne Bu Nesi. Bu Nesi. Kula ganti kula sing salah. Oh iya. Bu Kesi niki sing jek nom-nom kae sing gawe klambi pink. Terus langgame Mas niku. Lho bokongmu aja kodhep ning rono ngene penonton ngono iki. Oh iya, aja dipleroki to. Oh iya. Klambine apa pas kuwi? Pink. Lah pas kuwi duweni yo pink tok kuwi. Iya. Iya terus. Agama gemeng agama gemeng hati Luar biasa. Kimora elo. Niki langgame
niku lewung mawon. Boleh wong. Nggih. Oh iya nek dijogeti lho ya. Nggih, kula jogeti. Ah, Tenang nggih Pak Dalang. Tapi lak kula jogete suweser disangoni nggih. Oh beres. Ayo aja kuwatir. Ayo. Pokoke sing seser ya gulung-gulung tekan nggen suketan kono lho ya. Nggih. Ayo ta, Mas Bonto dipinangkani adikmu Mas iki. Iya. Iya terah kurungan ayo. Ayo. Lewung oleh sapa iki? Kimura. Ya, yuk. Kula sampun diparingi arta. Kowe engko rono goleki asmane Ibu Nyamiati, Ibu Demo. Genah disangone luwih akeh. Ayo. Oh nggih. Lah kuwi lho. Matur suwun nggih, Bu. Gasarene Bu tak parani mawon. Nah iya. Matur suwun. Mugi-mugi rezekine lancar. Sehat. Selalu nggih. Nggih, mugi-mugi niku apa niku? Kula nggih matur nuwun nggih. Nggih, mugi-mugi Mbah Dua niku sehat. Aja Mbah Duane ku. Mbah napa? Budhe Nyamiati. Animati. Nyamiati. Nyamiati. Nggih, dipun paringi sehat. Dipun paringi sehat. Kalian Bapak Panitia. Kalian Bapak Panitia. Ya, ngono. Kalau tambah neh pancing Oh, langsung. matur nuwun. Napa niki? Gubuk asmara? Nggih. Waduh, udah nggih kaya wis paham ya, Dek. Niki dikeki 100 niki. Terus? Niki nyuwun lagu gubuk asmara. Yo diaturi engko ngono. Ya Nggih. tambahinya. Ditambahi. Aku janji. Oh, nggih matur. Wow. Nggih, lucu men to. Weh, tak oprok ngono. Dalang kok lucu-lucu ora. Nggih lucu kaya kakae jenenge dhuwit ya sampeyan. ngene iki ora. Nggih, mugi-mugi lancar, sehat selalu. Amin yo. Amin ya Rabbal Alamin ora. Mugi-mugi jope wakeh, kula aja lali ditanggam nggih. Pancen kudu ngono, Nduk. Ayo. Nggih, matur suwun. Niki sida dikeki napa mboten? Nya, 200 to janjiku mau. Nggih. Ayo, iki nya. Iki pira? 100. Wis ngerti ta? Iki pira? 100. 100 karo 100? 200. Ya, 200. Loh, niku mek gambare tok Pak Dalang. Ngerti dhuwitnya. Ah, nggih, Mat. Ah iya, Nggih, kula diguyoni napa tenanan iki? Iya, tenanan koyo iku. Oh, nggih matur suwun Pak Nggih, Dalang. sami-sami. Ya wis lumayan. Aja dikekne karo mbokmu lho ya. Enggak, nggih isen. Nyanti. Iya, nggih. Ah, te. Nganti apa, Nduk, engko, Nduk? Tancep kayon. Hah? Goro-goro. Oh iya nggih ya, matur nuwun. Pak, generasi Kediri memang sangat luar biasa. Ayo pilih suci ya. Yo saiki ngaturake bintange ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ayo. Cilikane Mbak Lucy ya kaya Kimura kuwi mau. Ayo. Nah. Ning Mbak Lucy saurunge dadi sinden iki mbiyen penyanyi dhisik. Ayo. Dadi ngangge rok sepan ke dhuwur ngono ya. Ya. Jumeneng Mbak Lucy. Nune. Yuk.
Lah iki dudu pengendangmu biasane kae kok. Nggih. Lek dek wau sing ngadeg kimora, saiki kimono. Malah klambi ora nggih. Donya iki ya cepet men mutere. Kok iso? Kados kaya dek wingi awake dhewe sik Joko ambek sik perawan lho kok ya wis nggo putus sak. Iya. Iki niki sapa niki? Kimora ini perpaduan antara almarhum Mega kalih Niken Salindri. Teng mriki wau kat mau janggere nek tabuhan lili pacak golo persis cilikane Niken. Wis kaya krungu apa wis otomatis dhek njoget dhewe ya. Nggih. Tapi postur tubuhnya seperti jadi persatuan antara napa niku Mega karo Niken dadi siji. Lek sing pojok niki kaya lintang Kairo. Iki ya. Cilikane ya loyat cilik ngoten niku. Luar biasa semangat. Jadi niki setiap malam niku ngetone dalang-dalang Pau dalu nyumbang ning gone Mas Rudi Gareng ya, Nduk. Matos goro-goro. Wah, sing semangat ya Cahayu. Masya Allah. Cah loro lho jan kaya angka 10 ha ya. Tenan. Sijine. Jan luar biasa. Kimura lho, masalah. Kok kene ora enek irunge to Kimura iki. Loh, niki kan si alit ora apa-apa to besok lek gedhi lak ya perawatan wah. Biyen cilikane Silvi kaya padha irenge ngene iki sakniki nggih mulus. Kok terus guyu lho. Sapa? Loh, Silvi ku Malasari. Niken niku nggih ngoten sakniki nggih pun mulus. Bareng iso dandan. Iso dandan lho sakniki Silvi wis kaya Korea. Padha niki riyen nggih jogete ngoten niku tapi luar biasa lho. Niki suaranya memang kota Kediri niku terkenal napa sinden cilik dan luar biasa. Dadi lek bingung golek sinden nang Kediri ngono ngen papringan diogrok-ogrok mak brudul sinden ya. Saka akeh. Turun temurun lahir sinden cilik dari generasi ke generasi. Saya yen jenengan mirsani kondisi wonten ing Gunung Buthak. Nggih. Lho, tiap tahun wayangan sing rawuh sak lapangan nggih penuh. Mongko ademe kaya ngene isih kersa mirsani wayang. Masalah kula nggih gumunake piyae mriki. Piyayine grapyak semanak napa melih. Kula kaget melih wis ra iso mingkem sowan ning daleme Pak Sis. Oh, Pak Siswantara. Masalah trek kok semono bane. Wakeh Mon ya. mau tak demoki siji-siji. Sampai aku yang batin ngene Pak Sis sajake Pak Jerone ora digawe sampai hulu kok ora dicuci kaya tak gawa-gawa mulih aku ngono. Turah semono mbane aku ngono. Mboten kersane dukun pijet Pak Sis. Bu enggo yo. Masyaallah. Kuwi sponsor utama. Dadi Kang Siswantara karo Budi Nyamiati iki pancen ya sponsore. Sing menentukan dalang barang sapa ki ya Kyai loro kuwi. Matur sembah nuwun. Niki bersih desa nggih. Bersih dusun nggih. Bersih dusun. Luar biasa. Bersih dusune kaya ngene lho, Mas. Lah iya to, hebat lho. Kamu kok dusun iki mek pirang RT lho. Lah iya. Kok iso nanggap Ki Cahyo Haji, Ki Cahyo Kuntadi. Mergo dosen. Mergo Kang Sis kenal karo aku. Ora kenal ya embuh ae ya to. Tapi sing ngerti ta watake Kang Sis? Kenapa? Lah ngene Kange dhewe masuk larang ngono. Langsung ngono kuwi dhek. Kowe bar haji to, haji kudune mikir akhirat to, ora mikir dhuwit to. Semene ae, siap aku ya ngono kuwi. Jane jenengan enten jawabane. Pripun? Jane nggih mboten napa-napa, kula nggih niate sedekah Pak Sis. Tapi sarene nggih jenengan luwih sugih nggih tetep kula tampi jenengan tambahi. Ngono ya. Nggih, ini cukup matur nuwun, tetep menghargai, mengapresiasi kepada seniman. Nggih, luar biasa. Nggih Pak Kasune wae sik muda, sik bagus kaya ngono, pinter, guru. Sing sambutan wau. Dosen. Masyaallah. Pak Munahar asmane. Nggih, piyayine ketawis berwibawa. Lagi ngerokok nih kalau nggih ngertos kula ningali teng YouTube lek sambutan masyaallah jan masalah kaya anu Pak Rektor. Nggih. Terus ngudut. Nggih ngudut. Monggo piyai agamis niku ning ngaji markotop. Masyaallah. Pak kami tuwa. Mula ngerti sinden ngadeg joget adol bokong mau. Panjenengan langsung ngene astagfirullahaladzim. Ning terus dibuka sithik-sithik. Ngoten niku nggih. Nggih. Dongane pripun Mbak Lucy? Dongane mugi-mugi masyarakat dusun Gunung Buthak. Gunung Buthak tansah diparingi keselamatan, dipun paringi panjang yuswa, katentreman kalipaken ing rejeki ingkang kuatah barokah. Amin. Dusune dipun tebehaken saking
segala sengkala ingkang dumugi ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kabeh rezekine kuatah. Amin. Alhamdulillah nggih matur sembah nuwun kanca-kanca panitia Pak Sis sekalian Ibu, Pak Kasun, kanca-kanca perangkat. Alhamdulillah nggih. Dados perangkat niku sulit saat sekarang niku Mas. Kok iso? Lah nggih to, engko lek salah sithik tipaido viral. Nggih to. Apa melih ngeten-ngeten iki mesti akeh tomboke ngelune nggih ta Pak Wo? Urung-urung lek dum-duman BLT sik dipaido Pak RT. Pak RT pundi Pak RT? Semangat Pak RT nggih. Nggih. Terus seragam kabeh wau minggah panggung. Seragam kabeh. Sarunge ya padha putih kabeh. Oh, ya ngono kuwi. Nggih, Lambang alhamdulillah. kesucian untuk mengabdi kepada warga masyarakat wonten ing Gunung Budak Nggih. mriki. Wau wonten wekasan Pak Ses kali Ibu. Nyuwun lagune Denok Denok. Aja Lali. Ah, nggih. Napa biasane duet to? Napa? Napa biasane duet ten panggung? Yo nyuwun Lek prisa. rumiyin? Nggih. Oh nggih. Nyuwun pangapunten Pak Ses. Sing dikersakne duet Denok sinten wau? Bapak kali Ibu napa Pak kami tuwa napa Pak Ngene. RT? Aku kelingan. Nggih. Dadi sindene kok nembang, pamane sama nembang. Nggih. Engko Yu Nyamiati sing nyawer. Oh ngaten. Ayo, Oh nggih. siap. Oh, kuwi. Tapi wau kula pun disiapne kanca duet tok. Sinten Pak RT napa Pak kami tuwa? Oh lintang asmara saged. Oh nggih, monggo Bapak Sis. Oh, lek kuwi karo Monggo, monggo. anu Kang Sis kuwi. Oh Ah, nggih. Nggih karo Bude ngriki pisan Bude. Bude, monggo, Nyamiati katuran jumeneng. ngriki. Ayo, nggih. Sepote cah. Yo, coba kaya apa? Dedek. Ya kuwi Mbak Lucy, kakangku karo Mbak Yuku neng kene iki ya kuwi. Estu piyai iki lek piyai sabar, rezekine nggih kuatah, aurane pun ketawis. Heeh to. Cemlorot, Jemplorot. celorot sing diasta ya wis celorot. Pasangan ideal ya. Iya, Wilujeng dalu Pak Sis. Sugeng dalu Ibu Mbak diasta. Lucy. Oh nggih. Nggih. Masyaallah. Kados pundi mirsani penonton sak menten kathahe Pak Sis. Alhamdulillah matur suwun penonton sedanten. Alhamdulillah sukses nggih pagelaran dalu niki nggih. Amin, sukses Amin, sedanten. alhamdulillah. Matur suwun Dimas. Inggih Kang Mas, sami-sami Kang Mas. Mugi-mugi PT Tiara tansah sukses, Bude Nyamiati nggih sehat walafiat. Amin, ya rabbal alamin. Nggih. Radin mriki to Ibu, monggo. Nggih. Masalah. Mbak Lucy, Nggih. dadi Kang Sis karo Bude Nyami iki bose cah loro iki lho. Winong karo Birgita nggih. Cocok cah loro iki mangkat tanpa kanca-kanca karo aku. Oh alah niki wau nggih bintang tamu sami. Nggih, pas campur sarian ning dalem kono. Oh, alah, Awal alah, suro kae. Masya Iya. Allah, Kuwi. nggih, luar biasa sehat selalu nggih Ibu nggih. Mboten ngersakne tukang umbah-umbah to Bu. Aku kur melek pajerane jejer 5 ning ngarep. Wah, iya. Mon aku Nggih. sitok 10 tahun ra ganti-ganti. Ning Kang Sis paring dawuh. Ya, napa? Iki anu Di, iki mung titipane saka Gusti, ora nggih aku. Iki tetep ana sing berhak untuk menerima rezeki dari Tuhan lewat saya. Mila angger enten acara ngeten iki santunan, klebu wayangan sing nyukupi ya piyayi loro Lah kuwi. ngono kuwi kudu dicontoh nggih. Heeh. Sae niku jenengan nggih nyontoh Kyai Pak Sis nggih. Nyonto kula nggih. Nggih. Dadi lek Ampun, enten seneng kanca-kanca kuwi. kathah ngoten ya. Ayo Nggih. do mangan-mangan yo, bayar dhewe-dhewe. Ngoten niku. Niki Tembangin apa, Pak? Napa riyen Bapak? Denok napa Lintang Asmara? Oh, pengenane buke Denok. Buke kok wedi nok ngastomi to, Bu. Monggo cek kula sandi. Oh, Ibu namung nyempeng mawon, pun. Nggih. Ah, mengke kalih kula nggih. Siap, nggih. Napa riyen?
Lintang Lintang Asmara no Asmara Kang Sis piye, kan piye? wis arep duet Napa Kang Sis. Deno? Ayo. Oh, Lintang siap, Asmara engko Lintang yen Asmara. denok bareng-bareng. Weh, siap. Maka diaturakan Lintang Asmara Kang Sis dan juga Mbak Lucy Brahman PT Tiara. Yuk. Goyang asik. Senadyan ngaru ombak segara rasaku ra bakal sirna Senadyan nyawa oncat sekaraka wis tresno rapi yang antara rapi mung eling manis hati sediaku bisa adueni marang sang Yasulaksmi Siswantoro luar biasa, sangat Luar berbudaya. biasa. Ketawise piyayine mendel tapi suwantene nggih melengking. Piyai budaya Pak En niku nggih seniman hebat riyen Oh, Suwardi. nggih ta? Nggih. Tapi ibu ya malu. Nggih. Di iki Tambah ngene, melengkung, nggih. dalam permintaane Mbak Ayumu, Nggih. tembange apa mau? Dino. Denok, engko kabeh kon joget. Oh, nggih. Siap. Yo Mbak Ayumu yang dhuwur, aku tak ngudun. Oh iya siap. Tuh, ngono ae to. Nggih. Ning kula pilih niki anu Kang, nggih lek Bu Kesi kalih Bu Lia nika mboten khusus klasik niku, nggih. Ya nyapa karo Mbak Yuni ya ora apa-apa to. Nggih, mboten napa-napa sekali niki. Heeh, karo Mbak Yuni. Ya dia. Lho, Pak Z. Mau ngono dia karo Mbak Ayune. Nggih. Yo selain Mbak Lia, yo mungkin saka Mbak Winong, Mbak Bir, Mbak
Dian, Mbak sapa kuwi? Mbak Kesi. Ayo. Terus Mbak Tuti. Ayo. Apa? Lagune Denok. Ayo. Kanggo genduk Tiara. Muga-muga menjadi generasi yang hebat. Ayo. Ayo berdiri. Ayo. Diaturake coba kaya apa? Yo, Mas Bontot. Diaturake. Denok. Yo. Dados.